Wes duduwi pulang, guys. Assalamualaikum. Telepon gayane ini apa masak bakso. Weh beneran bisa masak, weh. Dikasih sawi. Gayane kemplinti ya, antoki. Tempelengi yo kapok kok. Gayane lho masak bakso ya apa? Bukannya gue bakso, weh. Pelili aku. Ngampret ini lho. Weh kayak bawang, hai. Kayak bawang. Wih. Hah? Hai, iya. Kayak bawang goreng, walah. Suwah duwe, ngene pentole godi ya. Ya Allah. Panas. Aduh. Panas antoi. Panas. Wah, iki kerupuk karo ayam ndok, karo kangkung, karo iki apa jenenge? Kacang. Iki itu pakai jamur, aku nggak suka jamur. Wes yo, kita ini sarucang.